ngantos ngeten iki nggih. Salajengipun lebetke mentega sing sampun dilelehke. Salajengipun lebetke terigu 5 lental diremuk. Salajengipun lebetke adonan wau teng panci serbaguna. Sekitar kira-kira 5 gangsal 11 menit. Kalih apine sedang mawon, mboten usah gede-gede. Entosi kurang lebih setengah jam. Salajengipun lebetke gula halus 4 sendok. Salajengipun lebetke kalih bungkus susu present. Ngantos ngeten iki. Nek adonane sampun dados. Adonane sampun dados. Salajengipun dihias kalih buttercream. Salajengipun dihias sak senenge dhewe. Ya dibalik lagi. Salajengipun niki kue tare sampun dados.